Monggo mriki mandhap Pak Yato. Wah, yes, juragane rawitan. Oh. Butuhmu dhuwit to? Nggih. Nah. Butuhku Pak Yato. Ragam ya. Ya. Teko esuk lho engko ya. Ya. Iki nek duwe iki lak nggo wong ndi gawe iki lak iso dipindah-pindah, iso bantu ngeringanke sing digawe butuhe kowe dikei sego ngono wae ra masalah ya. Nah, turun nggih. Ditabung ya. Nah, nggih. Go kumpulan.
Saiki genti Caping Gunung. Caping Gunung. Ya. Saben bengi nyawang konang. Cacak. Lali utang. Yen memajang mongkaro janur kuning kembang wae weton malah nanggap aku deh. Terus piye? Pacitan, pacitan. Ah, palaran, palaran. Ah, pacitan. Aduh. Ojo urip aja susah-susah ya. Semangat ya. Semangat nola rezekine malah lancar ya. Piye iki terus tekan piye? Panas. Panas. Panas sudan. Panas sudan aling-aling. Capek gunung. Oh. Apa ya aku gawe reyak karo. Yan. Oh, aduh, Natyan wadon sarwi la. Lali utang to doan.
nyawer aku we. Dejaman ber bunga langsung lung lung rawel lung rawel eh matur sembahan nuwun nggih Bapak Bupati nggih matur sembahan Pak Bupati monggo panjang yuswa, amin.